Bandung. Jos. Ya Allah, Mas. Wis tak wongkek lho. Trah ya rahmat ilahi iki ya Tukang ngono. kendang iki kok jan medhit terem. Lah iya to. Pak E. Halo, Pak. Hae ngoten lho, Pak. Wah, Oh, komplit, salin komplit. nggih. Iki komplit kok enek sing mepe jagung, enek sing mepe awak. 2 jam, Pak, 2 jam. Corona bebas. Ora prayo gosong ya. Yo. Kaya Iya. Nari kangen CS Makarya sesarengan WS Audio Sound System Indonesia. Samboyo. Kok